Pindah malih menika sekolah ing Mantu Larang menika kangge mapakaken Sri Penganten mugi-mugi ling jodohan kangge linti lan mintuna kangge sak truke sak lawase nggih. Lah menika sasekake para sedaya nggih. Sak menika sampun pas napa dereng? Dereng. Dereng Pak E, Mbok E. Lah sak menika sampun pas napa dereng? Dereng pindah malih nggih. Pak Inger nggih. Nah, sampun niko sampun tanah kok dereng. Sampun patet, sampun luwes nggih. Ing jero kangge sak larase nggih. Kempane kembul bucana, Sri Penganten bisuke nek nek sak larase buke, aja dadi lanesone ngelingono saiki padha dedulangan bareng-bareng, Pak E. Nggih, Mbok E. Iya. Ger, saiki padha dedulangan aku gak tepang. Saiki awakku dedulangan bareng-bareng. Bisuke nenek salah rebut satu kalan atau sebelah sebelah karo wong wadon. Kali mana saiki pada dolan bareng-bareng ya, Ger? Nggih. Nela. Pak E, Pak E. Niki oleh-oleh si pengantin anggenipun gendrol yang milangkori menika oleh-oleh genjor-genjor bakor kecono Mas Titis Rajagana menika kangge cok bakale si pengantin benjangi nek golek sandang pangan ya Pak E. Iya. Nah menika rezekine mugi-mugi babar matakar pangkar menika ling oke rezekine. Ya Pak E tak bilang tak hitung nggih. Nggih. Kacar kucur, kacang kawak, dele kawak, sakawak-kawak ipun kulo aturaken, sesi kawak si pengantin, gih. Kacar kucur kembangi jambe, nek awan kaya wong seijen, nek bengi cekotan lambe, gih. Kacar kucur kembangi janur, nek awan kaya sedulur, nek bengi cekotan tunggal sekasur, gih. Ini malang genjar ya Pak E. Malang-malang genjar, ngalor ngajak abor, itu ngajak sedulur. Kita ngajak petan, nek petane sakur ya Pak E. Iya, Mas. Yen ngulang ngajak okelon nggih. Wis mestine iki Pak E, mestine iku. Ya. Mama e kae kok rene. Di mak e. Ya mak ne mak ne ni.